río Malambir. Koncoku saiki di uripe wis seneng, wis ra pikir liya di ayem garing atem. Opo-opo kestuwi kabeh garing menem, tapi karo konco dilak ora gelem bareng. Kocok utang iki legem lipi, laku-laku kudu njaluk numpak taksi. Ra ilang ning ketopak e priceki, ra ileng biyen krengosan nganti meh mati. Opo ra rumoso biyen iki sentara ra duwe opo-opo. Yong repot ketoko kanggo suwi kanca, ternyata nyusake wong liya. Opo ra rumoso kowe tak iki ala barang wis akeh bondo. Napa maca yen iki kowe sapa wong tuane telopo. Dal, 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 dal.